balik tukaran maning Mama Ida ribut pegatan ularangga maning luruh kanapani arep kawinan maning di babani laki anyar maning pangkat kira kalian duwe anak mati pikir pusing mati laki kumat mani angger mari jalan mani anyar mani larangga mani lurus kabahan arep kawinan maning Mama Ida di babani dewe agini waya ketiga terasa keringan zaman semana keguyonan rika lapur nama raya Mama Yayang bos Gelora Buana selabase setia asih langkahnya Mama Eri nangis janji Mas Eri itu tinggal kenangan Mas Eri luput jangan tinggal bunga tanpa pamit Mama Eri orang yang bukan Mama Eri orang duka bakal bisa Mama Eri orang duka Mama Eri bakal tega tinggal luar oh pujaan Mas Didi kuat hati Papai Angga dengan bisa karyaku anu mopan sampai kapan Kang Lurah setia ngenteni Kang Lurah cinta aku yang tok masih setia Mama Dede puja anakku yang tok orang kelingan rikal gucap janji bareng lorong anakku yang tok Papai Angga Mas Bonang Papai Angga bong ketapa jare eman Papai Angga bong ketapa Mas Bonang Papai Yogi jare eman oh Papai Yogi kuat hati rata-rata orang tega tinggal karyaku yang pembunuhan sampai kapan aku waon aku gantikan Mama Wilantri dari eman Mama Wilantri aku gantikan masih puja anakku gantian kuat nanti Mama Wilantri sampai kapan aku gantikan Mama Wilantri tinggal kari
rela korban aku korban cinta sing Aduh. Ada wong wis tua kusuya eyang kuya watuk bengok kulok buaya ora syukur sore ora bengi watuk bengok kulok buaya boyok ya encok mata ya rada kotak lamur rambut berontok untu ya pada rontok dengkul ya teh kulok aduh ya maklum yang ya umuda wis tua ya kaya mengkonon kudu den lakoni perjalanan uripe eyang iki ya kaya den wayang ya wis dawa wis ake wareg mangan tembok kula watuk mangan jering mangan segala-gala aduh ya kun wis bisa yang mangan jering ya pelanyan pelonyon ya beli apa maning mangan keripik melinjo. Waduh, ngaco si gusi. Dadi mengkenen som. Aduh. Satria bagus. Raden Mulyono Notonegoro. Iki gawakmu bener tekad harus belajar jadi dalam wayang. Yang isun ya temen tinemenan pengen jadi dalang wayang golek atanapi dalang wayang kulit yang boten apa-apa. Waduh, ya bakal dalang wayang ku ya gambarannya ku pangeran, gambarannya Tuhan sang pencipta, sang maha kuasa, ya gambarannya Gusti Allah. Bengen iku ya Sunan Kalijaga iku ya dakwah nyebaraken agama Islam ning masyarakat tanah Jawa sing masih akeh ageman agama Hindu Buddha iku ya nganggo alat dakwah iku ya wayang. Supaya penontonnya akeh toli ya santrinya dianakaken pagelaran wayang. Tulis syarat sing nonton wayang iku ya pada maca syahadat. Pengen wayang kulit bukan sekedar hiburan. Beli kaya zaman kieu sing akeh ku hiburane dakwah sia mung sedulit. Sing akeh hiburane lagu-lagu. Tapi wong zaman bengen iku ya malah durung ana sindene ana ya suluk. Suluk iku nerangaken laku lampai wong salik. Jadi wayang kulit bengen dudu sekedar hiburan, tapi sebagai alat dakwah, sebagai simbolis isyarat teologi, isyarat agama, tingkatan kang tinggi menjelaskan hubungan sang pencipta kang asmanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kelawan manusia. Engko ana patang perkara garis besariku ning dunia pewayangan kaya konon. Jadi kudu den pahami dingin ning awakmu sadurunge nganakaken pagelaran wayang. Tuli akhlak tumindake moralitas sing bener. Ning gepek ning awake dhewe. Mituturane bisa. Ngajak kebagusannya bisa, tapi dheweke beling lakoni kunarane dalang jarkoni sengadan ngajar ngajak kebagusan maring wong liyan dheweke orang lakoni malah lok mabok-mabokan main wadon sembayang beli ilok ibadah beli pernah diajak talil beli gelem
iajak sembayang beli gelem akhirnya tekang mati ya den sembayangi pun wong uripe dalam kerugian jadi kudu dipertimbangkan dikit awakmu harus jadi dalang dipertimbangkan dikit nglakonane bisa beli sebab dalang wayang iku ajaran tasawuf tingkat tinggi kudu sembarangan kudu sekedar bisa ngerti ning gamelan ngerti ning lakon tuli dadi dalang kudu ibadah kang rajin dikire tanpa wangenan ningambekan manjing metu terus ya dikirullah nyambung karo dat kang maha suci kang duwe urip supaya akhlaknya bener oh yen akhlaknya ora bener dadi dalang wayang gepok ning awake dhewe uripe manusa dalam kerugian wis diterangaken ning surat Al-Qur'an kitab suci Al-Qur'an ku kaya mengkono sanggup awakmu yang mengkonon kelakuane minang kamawoni suneya sanggup aduh ketinggal maring isun iki dalam wayang ya rupane ki ya berat nglakonane isun sih ya kaya-kayane ki yang boten sanggup rama kiai atau rama guru semenurut nyengi sebab ya katone ki ya pelajaran makrifat tingkat tinggi dadi dalam wayang ning suluke baya angel suluk iku yang lakoni prilakune wong saleh ya prilakune wong soleh wong guru apa ku jare yang ya wis bae kok dagang begeden siraku daripada dalang-dalang wayang ada pengen sugih pengen mangan moyo wis dagang kablok dagang kuncing dagang serabi atau ilmu menukangan to ya to gawe wayang kaya Mas Nuryadi kok gawe kerajinan gawe wayang gawe meja kursi gawe kotak apa bae pesanan rancak wayang apa wae diukir ya serba bisa bareng wong kerajinan ya beli wong kerajinan ku ya wong rajin asile ya kerajinan oh tadi dipikiri dingin sung ya satria mulia noto negara kudu den pikiri dikit kang mateng aja dolanan aja siwuan aja indu-induan kang mateng ada persoalan ekonomi sih ya beli mesti dari dalang wayang baik oh jadi saya ya bisa kudu sing wayang baik so wayang iku utamane kuda wah mituturi wong liyan kudu bisa mituturi badane dewek aja kebagusan ning wong liyan dewek belok cepot gebal jarang adus belakut berlumuran dosa aduh unku ya udah benar sih aku ngajak kebagusan wong liyan dewek berlumuran dosa Amburan si mega kuding nyawang gunung katone sugung nyawang segara ombak-ombakan kaya jagat milu nangisi kaya jagat milu bila sungkawaning sapa sudi titirian duduning mamai wilantri minang kane bamaktu gadingan Jalan. Paling boral kumi mamaku gadingan mamai wilantri mamaku gadingan lagi rosa-rosane bilang kani sing hormati oh, rata-rata coba mama wilanti aku gadingan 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 mama wilanti
aku anom ompang katurakan matur pisulan aku anom ompang pinangkan isi mati aku makanan kadile sembate papai warajo tanang Lan, dalan. sambate melasasi aku anom ompang sareng mama Erlina mama kumedek mama nasi papai warajo sampun arisan papai dede sing motor ijo papai dede serang aku opa batur kesuwun mati aku opang dede serang papai gede wong mesti belong aja ini kurang wong mesti loro dene nang kene bapak rajo bapak rajo iki bapak rajo wong mesti loro bapak rajo sing hormati mamaku batur kesun mamaku mama Erlina iki sareng mama Rasi Ayah Rama sing be proyek dewek Ayah Rama matur kesuwun sing be proyek dewek Ayah Rama aja lari anak kemayu je kedik sareng Ayah Rama mamai dedes mamai Fitriani kedik papai angga papai jagat asampe ngejrit maratan Dados kados pundi yang patang perkara niku isune ya dereng terang dereng jelas ya patang perkara iku yang mengkenen so ning wayang kulit iku ana patang perkara nomor siji iku den sebut kelir nomor loro ya kudu ana wayang nomor telu yaiku dalang nomor papat iku blencong oh patang perkara iku ning pagelaran iku ya kudu ana baka langka iku yakin ditutup pagelaran wayang oh kaya mengkonon misale laka blenconge ya peteng ribet laka gambaran ning kelire laka wayange peteng ribet oh kaya mengkonon penjelasanipun pripun yang masalah singawit pakeliran sampai tekang blencong niku ya kotok jelasena tak siji ima garis besar baya sebab lamun dawa-dawa iki ya kaya-kaya kaya beli kelingan awakmu bidang-bidang o nang eling-eling ini angel jadi garis besar bae yen masih ada waktu ya kok dijelasen na kabeh konon ini garis besar bae pakeliran iku sebagai perlambang hakikate maya alam semesta jagat raya ku pakeliran minangka jagat rayane minangka alam semestane sebab gambarannya manusia karo Gusti Allah nih. Oh. Kapindo wayang
iki gambaran manusane. Manusane yaiku sebenarnya panah. Sing dimaksud panah iku tidak berdaya upaya. Dalile la haula wala quwata illa billah aliyul azim. Manusia itu tidak berdaya upaya, tidak bisa menentukan nasibnya sendiri, tidak bisa menentukan jabatannya sendiri, tidak bisa menentukan kemuliaannya sendiri, tidak bisa menentukan derita dan kematian. Boleh bisa. Mulia, derita, nestapa, dan kematian. Iki wis dinatur kersane kehendake Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Awakmu njaluka kang kaya apa baik. Pengen dadi dalam wayang yang Gusti Allah orang resani ya masa bisa. Sanajan nana dalile ud'uni astajib lakum. Yen awakmu temen tinemenan sejaluk kang sungguh-sungguh mengko Gusti Allah yang ngabul, yang wenehi, yang ridoni kaya kono. Tapi ora bisa nentuaken nasibe. Matine kudu lagi di masjid dah. Matine anak kalian lagi tas gaplean mati, anak kalian tas minum mati, tas mabuk tabrakan, loro-loroane mati kabeh. Ora bisa. Bakal mati bisa nentuaken mah ya. Kabeh gemili mati sing lagi wirid, lagi dikir, lagi sholat Jumat ning masjid atau sholat jamaah, sholat wajib masjid. Ya ora bisa. Iku kabeh ya ditentuakan Gusti Allah. Sanajan ning kono ana nafsune dewek karena ulahe karena nafsune nggawa beli berbuat kebaikan. Wayang ku ya beli gambaran manusia kaping telu iki dalang. Dalang iku ya simbole Gusti Allah. Sebagai sang pengatur, sebagai sang sutradara, sebagai sang aktor kehidupan ning alam semesta. Wayang uripe bergerak-gerak, ngomong, berbicara. Sakti mandraguna dari satria, dari denawalan dan sebagainya. Iku ya karena kersane kuasane Gusti Allah sing gerakna tangane ya Gusti Allah. Sing gerakna sikil ya Gusti Allah, sing gerakna pikirane ya Gusti Allah. Yen wayang ya sing gerakna kabeh ki ya mangdalang. Dalang iku ya simbole Gusti Allah. Kaping papat iku blensong. Blensong ku lampu minyak tanah atau disebutnya dalung. Dalung, medalungan, medalangan ku ya beda. Baka medalungan ya kudu dibayar. Baka beli dibayar pagelaran wayang laka bayarannya. Ya beli mangkat kun arane medalungan. Yen medalangan medal piulang artinya muduki ngaji dakwah. Medar piulang. Ya sanajan ora dibayar, ya mangkat baik din lakoni karena medalangan ku kaya makono. Belensong iku iki gambarane hakikat iki sebagai nurullah. Ruh kang den tiupaken mlebu maring jasad. Kaya mengkonon mau. Bisa dipahami beli kuno sida ku sing ditatangna ning eyangku. Iya sekedik ya melebet tumateng alam pikiran isun mengko isun pertimbangaken ngandikan eyang lan isun pelajari.
Kaya mengkonon mau yang waduh, buat temen Den. Beliau aduh, ya sampai ruwet mo ko. Belajar ke di dalang mo ko yo. Sampai dua, ya ruwet ya. Agak kelakuan, iya. Waduh, mamang mayam ko teman ko, cok. Murah yang atsan, bisa nak panjak. Sareng aku ano mopang sareng pabilang kreke. Nang aku gadingan dewe. Aja lali. Masalah wes dono. Mama dono. Sing duwe raga bali mama dono. Mama dono. Sampun dok digawe nglamun, gawe nglamun. Akhirnya main gede mama dong, Mas Didi, aja kelale. Mama Junenti, maturut suwun, Mama Junenti Mama Erik yang gede sang papa puput Mama Fitriani gede. Aku opa sareng mama tuh gede. Sampun nari sawase sing duwe raja wali kaorati. Sing duwe Srikadi, sing duwe Srikadi. Mas Manang, Mas Tatang, kang duwe Srikadi dhewe. Papai sendiri gede sang papai ki. Papai sendiri gede. Aja lili leni. Sareng paparasi papa duit. Mamai sendiri matur kesuwun diborati kok mamaku. Mama Egi sing nangun. Mama Egi sing nangun deh. Aku opa sareng aku buka dinya. Mama bilang di kesusahan. Mama Junenti, Mas Nana, sareng Mas Nana sing Srikadi. Papa aku putih gede sama papaku gadingan aku gadingan. Papa yang gadingan gede, papa yang gadingan gede. Nak ora marutin, nak ora marutin, nak ora marutin, nak ora marutin. Nak ora marutin. Dalan rata-rata. Rata-rata kendangnya bolong. Sedulur aku rumah dedek. Ayo Gang. Sarang kalora baru ini. Babayan, aku Mas Nana, sarang kamera zaman ini. Inggris Srikadi, matur kesuwun Mas Nana, sarang si kue Raja Wali aja. Mama Cleo, Mama Cleo dewe. Mama Leli sing duwe sata dewe. Bapak tuane arep
aku matur kesuwun dihormati aku pang kesuwun sange Tendang kon gonge kesirian gonge. Gonge laka. aku bu gowe kanya bu aku laka gowe cek bisa gowe nyewa aku matur kesuwun sareng aku gandengan memilang le adora barudi sareng mas kata gede mama suri mama julente gede mama leli sampun disaraste mama julente gede sareng aku mama dilanti dereng semua namun gandengan binan nanti mama tuh gadingan mama bilantri aturakeun matur kesuwun Tenang, rata-rata ke warise. Terus sareng aku anom pang gede aku anom kesuwun sange oh kang dalang ya oh sing bos Rajawali matur kesuwun aku anom pang sareng aku gading papai sini gede papai sendiri papai Egi gede papai sendiri gede mama waraja mama Erja kamora baru dini gede mas nana aja lima sana kangge srigati mas nana matur kesuwun mas nana aja tiga namun mas nana kring gerak terus Mama Ida saking gadingan bisa kring suhun kang grup supir angge panitia duit jadi suhun karena pengunjung duit jadi dados hakikat pekeliran niku pripun yang penjelasanipun. Waduh, tenan gini langsung Raden Mulyono Notonegoro. Hakikat pekeliran niku yang gambaraken jagat raya alam semesta. Wow. Ya layare Gusti Allah. Alam semesta jagat raya dunia lan seisine awal mulane yaiku pekeliran iku ya kosong laka papa kosong mung padang linglang laka kerayang di apa kosong sing ana ya mung Gusti Allah dewek jumeneng ahad tunggal yadat urip sumber segala sumber kehidupan awal mulanya kosong gambaraken tajaline Gusti Allah penampakan takdir kang terjadi iku pakeliran jadi kosong ya bersih iku nggambaraken keadaan awal mula sebelumnya ana makhluk kang den ciptakaken maring Gusti Allah
Sejatine dunia itu ya kosong. Tidak memiliki daya upaya apa-apa. Hanya tempat terjadinya penampungan bayangan-bayangan pertunjukan. Oh, Gusti Allah kang dadi dalange. Oh, kaya mengkonon gambaran pakeliran. Dalang iku nggambaraken Gusti Allah. Mulane dalang ya ora kadeleng, ora katon. Oh, baka wong syariat ndeleng sing arep nonton wayange dalange katon beli. Coba katon beli dalange na beli. Mboten ketingal yang dalange ketutup ning pakeliran. Oh, wong syariat ku nonton wayang ya sing arep gambarane ya beli bisa ndeleng Gusti Allah. Tapi wong hakikat makrifat yen nonton wayang gambarane sing guri ya weruh bahwa iku sing bermain sutradarane ku ya Gusti Allah. Kedeleng dalange, kedeleng panjake, kedeleng layagane. Wayang golek ya pada. Mulane dalang wayang golek baka sing nganggo pakem ya dalange beli kedeleng. Oh, mung kedeleng pucuk ndase baga ramyang-ramyang. Oh, tapi anak dalang golek sing ndase dalange katon malah dadane kedeleng. Ya mangga-mangga bae kun. Bukatan pengen kedeleng dalange, pengen kesordir dalange, pengen tenar dalange. Mangga, ya boleh-boleh saja. Gambaran pakeliran kaya mengkono. Jadi dalam wayang ku ya ora gampang. Apa maning kok gambaraken awakmu dalang wayang golek. Mulane anak cempurit ku campurane uripku. Cempurite digoseki ning dalang. Digoseki ning kekuasaane Gusti Allah. Kok kaya mengkonon. Mulane wayang ya dadine urip. Karena anak campurane urip. Campurane urip Gusti Allah. Dari Gusti Allah kutiupkan ruhku. Mlebu jasadku. Mulane anak cempuri. Jadi uripe wayang iki kana dalang. Apa mani wayang golek. Kudu den bedar golek-golek iku apa? Gogo tangga neng kelek. Tangga neng kelek iku ya ana susu. Wong urip iku ajak ke susu, ajak keburu nafsu. Oh, terus ana dada. Wong belajar ilmu ya kudu ke dada. Artinya ke dada iku ya kudu kapah. Oh, ini sajurune susu, sajurune dada iku anak kang arane segumpal daging, kang den sebut hati, kang den sebut kolbu. Sajurune kolbu iku anak puad. Oh, sajurune puad iku anak lubun. Sajurune lubun iku anak sir. Sajurune sir iku anak dat. Kang asmane Allah, sumber segala sumber kehidupan kang gerakaken sir iku dat kang asmane Allah, kang jumlahe sering Asmaul Husna den sebut iku anane 99 sebenarnya iku jumlahe 100. Sing siji iku ya laka huruf, laka kata. Oh, tapi bisa den pahami, bisa den rasakan asmane Gusti Allah kang siji. Jadi jumlah 99 kabeh 100 kang siji ki ya laka huruf, laka kata den rasakan tapi ngerti. Oh, kaya mengkonon dadi kudu paham ning suluk.
kudu paham karakter wayang, kudu paham filsafat wayang, kudu paham simbolis wayang, kudu paham falsafah wayang, kudu paham filosofi yang wayang. Dipelajari dingin, sadurunge harus dari dalam. Temenan? Masih pengen temenan? Iya masih pengen temen tinemenan masih isune pengen belajar ilmu medalangan syukur-syukur yang mengkone bisa dadi dalang wayang yen beli bisa ya syukur-syukur isun gak ada ilmu. Waduh ya bagus bono namanya. Wes lah mangga den pelajari untung ya kiai. Aduh, katanya kuruat nyeng kuno kiai. Orang maya wis beli sanggup acan, teman udah. Kuruat